Biyen inyong isih ora semono. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gedhe lah. Ya isih cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titres nani biyung rama Ditresnani biyung Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya simbol. Terus saiki wis ra ana sing ngundang biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya ma tamu. Iya. Ngono ya, Ma. Dipun gendong kewer Sit kusit disit. kepripun Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki. Apane sing kewer-kewer? digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Tuli nyonge pikirane wis tekan kanak-kanak sih. Nggih meh pada kali mriki dusun Sawahan. meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan tulis sing anang-anah ya Pak bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih wutah tekan dindi Ya bleber. pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya, kaya kowe lah. Pun tahu gendong dereng jenengan. Sapa? Nggih jenengan pun tahu gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Lah anak. berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer ya? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Nggih. Terus Rina wangi dipun kudang rina wengi dipun kudang. dijunjung Waduh, lan disawang